Ama ba'du poning dalam sausane mazkur painahu mangka satune kalakuan lama kana iku samang-samangsa anak minal muqarrari iku tetep saking kang den tetepaken fi ba'dil ma'ahading dalam setengah pirang-pirang pondok pesantren al ilmiyati kang bangsa ilmiah bi badinati tarima kalaun kota tarim al muhamiyati kang den raksa tadrisu kitab sapinatin naja pangadres kitab sapinatun naja lil mubtadiina kade wong kang belajar kabehnya min sigoril muta'allimina saking pirang-pirang wong kang belajar kang pada cilik kabeh rojani ngarep-ngarep ningi sun ba'du uli sa'ni sopo setengah pirang-pirang wong kang duwe kalakuan min dawil fadli saking kang anduene kaunggulan wal irfanilan pangaweruh